aja kayak gue sih ngapal lah. Gak yang seneng temen. Allahumma sholli ala Muhammad. Gimu nggih? Mula wong wadon kuwi gedhe perasaane, wong lanang cara Quran kuwi sing garap sawah, wong wadon cara Quran kuwi sawahe. Lah nek cara kula menafsirkan, wong wadon kuwi pabrike, wong lanang kuwi sing garap pabrike, kemudian hasil anak-anak adalah produke. Wong wadon kuwi tiang negara, mergane cagak negara. Cagak negara mergane 20 tahun apik orane Indonesia tergantung anak-anak kita kepriwe. Lah anak-anak kita apik orane gumantung rumatane biyunge, gumantung rumatane wong tua, terutama biyung. Biyung kuwe pertapane bocah, biyung kuwe petarangane bocah. Bocah dikandut ngayar-ngeyer 9 tahun, 9 bulan. Kesuwen 9 bulan 10 tahun 10 dina ya, 9 bulan 10 dina wong tua ngandut anak kawal ngayar ngeyer turu wetenge gede maring pasar wetenge digawa mau kerja ditinggal wetenge digawa maring pasar wetenge gede. Ya Allah kaya ngandut kelapa ya kaya. Ya Allah kang mangkan nek wong lanang ngandut kelapa sekene digletrak nak kelapane. Lah nek wong wadon wetenge gedhe nek semulai 7 bulan mulane dadi bocah aja wani karo wong tua. Nek ngerti rekasane meteng kaya ngapa, mangan sate enak-enak mual mutah, mangan bakso enak-enak mual mutah, turu enak-enak nyatane wong lagi wetenge gedhe mual mutah jam 1 lho weh weh. Gue mergane apa rekasa wong meteng wulane nek bocah ngelingi rekasane biyung meteng gue jan temenan orang nana bocah wani karo wong tua mergane ngerti rekasane jaman nang wetengan. 4 bulan diparingi ruh oleh Allah wetenge mulai obah jerewe ya nyong kan urung tau meteng lah ya ya sing sopan lah iya pitung piram iki 4 bulan. Acarane selamatan ya Bu ya. Apa nangkene jenenge? Ngapati gawe kupat, gawe lepet anak ingkung apa? Anak endog, anak kluban, klubanan, kolbun. Kolbun urung diarani kluban nek urung anak ampase. Ampas kelapa jenenge ampas, ampas sekang tembung anfasuhum. Nafas kulon jenengan kanggo ngapa? Kanggo siji nyembah karo Gusti Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ora ingsun Allah ciptak jin lan menungsa illa kejaba nyembah karo Gusti. Wujude ampas dibareng na karo gugodongan digodok jenenge kluban. Kolbun ati sing sumeleh karo Gusti Allah. Ati sing gede syukure karo Gusti Allah. Kupat lepet kupat telu. Kupat lepet kupat cinta. Kupat selamat. Kupat wong kepengin dongane landep kon pada ngaku lepat. Kupate kupat lepet. Sapa ngaku lepat? Gusti Allah mahang. Maha. Jelas di pangapura Gusti Allah Maha Pangapura. Ngaku lepat kaluputan di ngapura karo Allah. Kupate cinta sapa ngaku lepat dicintai karo Allah. Kupate kupat selamat sapa gelem ngaku lepat selamat dunyane selamat akhirate. Mulane diwarai sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika. Sedurung kulon jenengan dong nyuwun karo Allah apike adalah njaluk ngapura disit karo Gusti Allah. Dadi wong donga aja langsung donga kon pada siji njaluk pangapura karo pangeran. Nomor 2 nganggo lawang sing bener lawange apa? Lawange Kanjeng Nabi ya kuwe maca selawat. Mulane wong donga ya ana etikane, wong donga ya ana adabe. Adabe kepriwe? Siji nganggo lawange Allah lantaran njaluk pangapura istighfar nyuwun ngapura karo Allah. Nomor 2 nganggo lawange Kanjeng Nabi wujude maca selawat. Bar niku monggo hajat kita kita aturaken dumateng
Gusti Allah. Niki barokah muludan ada lebih gampang donga kulon jenengan gampang landep dijabah karo Allah barokahe Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wa. Niki bade ibu muter kotak mangke mawon nggih sekedam nggih. Semangat banget ibune. Mangke teng pertengahan nggih, mangke kita bareng-bareng. Soalnya nek sikin jenengan urung kobreng rogosak. Dadi mangga teka bare sapet mriki jenengan rogosak, rogosak. Soalnya nek sikin mengko malah dadine kantru. Sak metune Soekarno Hatta udo kowe. Warna biru urung kowe. Metu warna ijo, kayaknya tau urung-urung. Akhirnya metu gambar Patimur selecek banget nih. Saya mulane nek siki kowe bingung. Wah, ora ketemu lah siki dipersiapkan. Sedekah terbaik, infak terbaik kita, wong nyatane banda dibagi telu. Mangke niki selawatan ngriyin mangke lan derek-derek siap-siapkan dulu, sekarang siapkan dulu sing gambar Soekarno Hatta. Sing gambar Soekarno Hatta. Seniki-seniki selawatan ngriyin nggih, Bung nggih. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allah ala Muhammad. Ya عليه وسلم الله.
Umma salli imadul bilad ida saluhat saluhal bilad fa ida fasadah fasadal bilad. Wong wadon adalah cagake negara, nek apik wong wadone bagus negarane, tapi nek rusak wong wadone ya remuk negarane. Wong pabrike be rusak apa maning produke. Nggih, Bu, nggih.